Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Isma Ois. Kali ini Mbak Isma gawe bumbu jangan. Iki enek lombok, mbek kunir digodhog, terus brambang, bawang, kemiri, merica kita ulek. Mbek bumbu lodeh. Bumbu lembaran kaya dikek jeruk, laos, daun salam. Oke, engko digoreng. Goreng tahu dienggo jangan pemirsa. Bar iki engko goreng tempe enggo kering. Sak layah, guys. Iki lak layahe make iki. Ning kene layah ning kono cuek. Soale cueke Mbak Isma gak watu. Iki mak emang yo tak kon ngonten pemirsa, tak konteno, tak jagrakno kae. Ben ngonten eman-eman cara dikonten. Kabeh dikonten dadekno dhuwit. Ngorong bergawe ri. Oke, nanti kita lanjut lagi goreng tempe terus goreng bumbu iki pemirsa. Kita lanjut irisi tempe dikering, gorengisan pemirsa. Tahune wis digoreng, bar iki goreng tempe terus goreng bumbu jangan. Tempenya tempe 500-an, ngene Mbak Jah, tempene iki apik. Enak tempe iki. Kita lanjut nggo ngering. Digorengi saiki pemirsa. Kok nek ndupyak soalnya apa ya? Zakat piring. Goreng. Oh. Anggo. Garing mau. Mulai masak, guys. Kering. Untuk orang gede-gede tenan, guys. Ini nganggo apa jenenge? Nganggo jaring. Tuku jaring iki 18.000. Gede-gede. Ini digoreng sekalian lombok hijau, brambang, bawang. Goreng. Dari ini goreng bumbu pemirsa. Terus ini pemirsa, besok karek sigurno. Oke, bumbu ini halus. Nggo jangan tempe tahu bumbune iki mbek ayam lodeh. Oke, wis tak kasih daun jeruk.
sama laos. Bumbu jangannya guys, masak besar. Alhamdulillah itu gosok ora pas masak. Oke, nanti kita lanjut lagi ya pemirsa. Ini mau kita olah ya pemirsa. Bismillah. Ini bumbune kita olah saiki. Tempe ayam kita hune. Nah, santene. Alhamdulillah. Tahunya. Pedes. Pakai sari santan ini. Oke. Sudah merata kita masukkan santan. Mbak Isma pakai kara pemirsa, gak santan peres, bukut-bukut aja. Wah, jangan wabung. Santannya pakai guys. Klopo mahal, siji 17.000, mending kara. Kara iki nggo akeh Mbak Isma, enek 5 guys. Kara cuma sing buket yo 5.000. Terus nek bubukan iku 1.000-an. Kita soloknya tak tambahi bubukan guys. Nek kurang pedes ditambahi bumbu. Iki bumbune cuma tak separuh. Tempe, tahu, ayam. Oke. Soalnya tak ngeno, soalnya diasem-asem guys. Oke. Nah, iki bumbune yo jek gak kabeh, mun kurang pedes ditambahi. Oke. Empreh ini nek wis dadi bumbune nah ya guys, garek cemplung. Iki dimasak yamene sekalian yo. Sesuk ben garek gawe ambeng gak kedupyaan. Kadang pemirsa, wah digugah mae ndupyak. Alhamdulillah wis jadi. Ambenge 4. Lagi tumis kacang, orek tempe, mie, telur, terus kerupuk. Ini guys, matang. Ini lontong, sego. Itu ya untuk berkat adang saidik loh. Jangan nih. Tempe, tahu, ayam, opor guys. Lodeh opor.
jajane wis tak pasang. Wis ngene tok. Wingi ketambahan iki wis sing tak pengin iki, guys. Riri, enak iki. Wis kita terusno ape pupuk-pupuk ambeng, guys. Boleh, cuma masak tak syutingno ya pemirsa. Soalnya pe sholat piring. Tak pora sih raiki. Wis kita pemirsa. Kita ambeng-ambeng. Iki kering lombok ijo. Oh ya, cek untuk berkat pemirsa. Dupiak juga. Terus kene tumis kacang. Sampai ape gak tangi, guys. Kira-kira ini awake kesel kecampur pilek. Iki dheweke ambeng kene papat carane, terus dikanune ning gone langgar. Sulai ya, guys. Pangan. Mini mie bihun soalnya kering wis dikecapi kita pakai kecap meneh jadi tak gawe putih wae ben enak variasine abang putih ijo coklat mohon maaf lahir dan batin. Telur terus tinggal dikerasaki normal guys, berarti mana sama jajan masak sedikit teh teh ini mang melok tangi jadi kalau cukup ini tangi terus melok keringnya pupuk baru bingung ayo jadi sahur apa iki wis bodoh jare bentuk uang jare aduh malah kayak wong lindur iki akhirnya turun neh timbang aku masaki ditunggoni pemirsa
makanya Mbak Isma gak iso nerusno konten ya, dadi kan gagi-gagi masake. Wis ngono pemirsa, koyo dilanjutno tak anu iki sik. Lanjut pemirsa, iki mang tak kotoki ya ben godhongnya gak terlalu menonjol lho. Ini pemirsa berkatane. Ini dhewek 4. Wis kacang kering, mie, telur, kerupuk. Wis cantik. Ditutup nang kok. Kan ditutupnya ya enak godhong. Buka dhisik iki carane kaya iki ngono. Melok terus jangan lupa itu. Kita lapis ya semua. Rasanya sangat kayak apanya bahkan bulet-bulet guys. Iki podo iwit kabeh wis diiwit diloloni masak. Carane ngene ngono iwit guys. Adang segone ya ning kompor, apa terima adang sego terus numpangno ndoke misang pemirsa. Dadi ndoke didang. Wis Mbak Isma wis diloloni ndek sore cara ngono kaya apa jenenge? Bumbu-bumbune lho. Bumbu kacang, bumbu kering. Iki wis pemirsa. Alah. Enggak pengen ngombe obat, awake gudeng gratis. Santos lupine masih sak ini turun dan bagus manis tinggal mandi pemirsa. Ya wis ngono pemirsa, terima kasih wis selalu mendukung kegiatan Mbak Isma, wis selalu support sampai sekarang ini, selalu ditonton terus ukuran sing akeh. Mbak Isma njaluk pangapura ya pemirsa. Minal aizin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Iki mau dihalu-halu. Sing ajeng masak ngono jam 3 kurang. Aduh, memang panennya setengah 10. Kita lanjut juga di peri ya pemirsa. Kita nggugah di peri. Masih tidur. Wis tak cepakno klambine mang njaluk adus, Bu, dan godhokno banyu. Malah saiki turu neh. Lha iki. Dek, Peri. Bangun le. Banyune wis adem. Melok salat Id ora ayo. Tangi engko kering engko. Per. Melok salat Id ora. Apa wis adem pemirsa ini panas. Ayo mandi yuk. Ini wis adem, wis tak godhog. Anu. Keri. Dek mangan melok iwut, padahal cek ngantuk. Melok tangi mek opo buke ape masak dhisik aku. Wis karek mandi pemirsa. Wis kaya salat Id wong akeh sebab ngono. Ayo. Melok salat Id ora? Lagi iki. Bangun. Tak buka ya. Ayo, Per. Turun nih. Bahkan ya rumah tengah bende kalau cek seng-seng. Mbak Isma wis ngoloni, kelane wis di bengi pemirsa. Terus mateng jangane. Wis gak masak yo. Sesuk karo asem-asem. Asem-asem ayo diiris-iris Mbak Isma kelalu den dhisik. Ape pesen lontong? Wis ora. Nganu kemepeten bodo. Akhirnya make ndek bengi, make kan wis pesen sak urung-urunge ya. Dijipuk ndek bengi. Mas aku ki ape tuku langsung saiki ape titip dadak wis dijipuk terus akhirnya aku Mbak Isma dikei 3. Gak sida tumbas. Wis bodo.
banyune selak adem. Kan melok bodo apa ora? Melok bodo apa ora? Sholat Id ora kowe? Wis sholat Id. Kekok. Ayo mandi sik. Engko raketan turu nah ya. Ayo. Gak melok. Gak melok sholat Id. Tenan. Lah ngono tak dusi sik, nek gak melok. Engko malah aduse ya apa? Bar mulai buke sholat Id. Wis ora gelem. Gak melok sholat Id omah tenan, kok kene nusul. Melok ora? Lho, malah. Buke pe adus, kowe melok sholat Id apa nang omah ae? Melok. Nek melok ayo adus sekarang, nek gak melok ya wis bubuk ae. Kayak leren diluk jare pemirsa. Astaga. Ya ndek mangki ceritane mak gugah-gugah to. Ngono. Angin. Bu, kalau baru apa? Nah terus aku kan wis ngumburi wis ape adang sego ya wong beras iki tak kok ndek bengi pemirsa. Terus bari iki ngene. Kalau berau to. Kalau baru celuk-celuk neh, kowe diceluk mau dikono apa? Tak buka lawang wis gak enek bae. Kowe iki lho wong kuwi baru mau nyeluk kongon masak. Unggah tangi buke pe masak. Bodo ge ambeng aku ngono. Kowe ndang turusi kok melok tangi mek apa? Mang laran telok-telok suwine mburi. Tak kondang buk sik. Kudungno banyu pe adus tapi matane cek ngene wis ten turusi kok tak gugah neh aku. Ya wis pemirsa wis mau apa toto-toto tak ndang adus ya pemirsa banyu lama tulisan tak nyugah Pak Ripo. Wis ngono terima kasih pokoknya bolak-balik sepurane sing akeh mbek semana enek klera-klerune. Ya minta maaf sebesar-besarnya mbak Isma pamit tidak Allah ketara dadi wong apik aja sampai ngarani wong liya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo ngomong sih. Nun melek sih wis tak cepakno klambine kalau songkoke wis dadahe pecine apa mbok tak mandi. Ngantuk guys.